he he ah he. Ayo sapa tangga mageda-geda dalang prawadya bala satriya trangga jati. Medal-medal budaling prawadya bala. Ya sing padha ati song. Ulang tahun buat adik Nando yang ke-1 tahun. Semoga panjang umur dan selalu dapat ya, semoga
menjadi anak yang soleh, dan berbakti kepada orang tua. Ya. Selamat ulang tahun. Ceblok papul tandur lagi. Ya ada papul Kak Ajeng, Iya. Kak Liak, Liak, Liak. Yo, Ya. Satrio Tronggo Satrio. Mandi ing jajanto tuh mesti kaning putri lilano yayi pisatan lambi masuk jiwa dadaroko jinorong santi hangesti witi tumon jomring kongso negeri lasolasa tanpa penisa manis rasa anis. Oh ya, os, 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 Papul. Ya,
papul, ya, papul, papul. ya. Yo. Sor, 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 Depi, lolo, ya, Lia, yo. ayo pen, Ayo Lin. Yo, Linda. ayo, ada Frendika, Frendika, Linda Sariem, iya, Frendika Harga Budi, Linda Sarmalem, oh, beneran guys, oke. Iya, yo. Pemanis dikasih jarum, wong manis dikasih jarum panite, wong manis mana rumahnya? minta cium, wong manis dikasih cium, Jangan minta cium, wong manis dikasih cium, cium di pipi wong manis sing merah hati, hai. Lolo, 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 Lolo. Oh ya. Budaya Jawa, ayo kanca hanaluri budaya Jawa, bangsa kita tanah air Kapinolyo. Lolo, papul, aja, happy, Lia. Jono, os. Oh ya, lolo, oh ya, sokok, oh ya, lolo, sokok, ada sokok, ada sokok,
Mega Samudra. Hup. Anake wong tani omahe ning pinggir kali, padha wira-wiri goleki senenge ati. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Anake wong tani omahe ning pinggir kali, aja wira-wiri goleki ilmu ning Gusti. Anake wong tani omahe ning pinggir kali. Jalan-jalan di Simpang Lima, Simpang 5 Kota Semarang, Simpang 5 Kota Semarang. gotong royong sifat bebrayan kang luhur, gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur, wis tinanam duwe watak kudu jujur. Ing astete mreto minta murek hasil, ing astete mreto minta murek hasil. Anggego watak kang asifat adil, anggego watak kang asifat adil. Urip aja tumindak kang iwa, urip aja tumindak kang iwa. Den jumbuno citra aning bangsa kita, den jumbuno citra aning bangsa kita. Tandang gawe pakaryan, nganggo-ngangge tandang gawe pakaryan. Aja kongsi milik mring terde ing liyan, aja kongsi milik mring terde ing liyan. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur, gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur, wis tinanam duwe watak kudu jujur. Yo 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 yo, Oh ah oh, ah oh ah oh, oh ah oh, oh ya, oh ah oh, ya oh, yos, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, ya, os, os, oh ya. yeah. Mong sawise pinante mematri sajroning ati kang suci. Lintang-lintang panjerana Sampai bawah ekolane so goyangane goyangane. Kusuma Wijaya. Oh, Ya. Eha eha e. Eha eha e. Ha eha e. Oh ah oh. oh ya. Eh
orang gajate os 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 awang-awang di awang-awang di awang-awang awang-awang di awang-awang awang-awang di awang-awang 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 di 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 awang-awang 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 di awang-awang di awang-awang di awang-awang di awang-awang di awang ayo yo oh yo mas pelong radang ing kalopo kekomonge karya ruciting wartaya sace seso arane paksa nawala kekomonge tanmogara daun ya Rabbi sore-soreri kupinsun pagi nema pagi pasir yeah. Oh yeah.
ngono aja ngono ayo pol ayo pol apa yo ayo yo ayo yo ayo yo kidul kae apa napa latewa pakanane apa andi Jawa ayo para kanca nindakake agama ben uripe ayem tentrem bagya mulya kidul kae apa menapa latewa pakanane apa andi Jawa ayo para kanca taati agama ben uripe ayem tentrem bagya mulya kidul kae apa manuk bala dewa pakanane apa onde dawa ayo para kanca taati agama ben uripe ayem tentrem bagya mulya yuk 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 terakhir yuk ayo sang papol jenis oh recek yuk yo ayo Yon rantas malang putung trabas tuntas kala mandrum rawe rantas malang putung trabas tuntas kala mangrove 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 Daniel yuk oyo lớn ê yo ayo sang tamto makito kita budhaling prawadya prasatya trangga jati
Tronggo jadi awas oh ya sing padha hati-hati cah ayo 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 Pol ayo Nel Sasa ayo iya Abi iya yo hoi Selalu Tos ayo Haro ya yo yo ya os ya os ya iyo haro awas ayo Nel Yo, nyuwun kepraing padha, tepuk tangannya mana yo. Yo. Haro. Yos. Jos. A. Ya. Oh. A.
Satrio Tromojati. sak jose. Kanonge yo, Rion. Mikir. Ayo Irsak, ayo Besti, keluar. Oke. Ungker. Oke. Ungker. Oke, buger. Hup. Iki piye iki? Yo kendang dhewe apa piye? Ora. Oh ya weh. Iki mah moto yo. Ya, yang bisa ngendang. Oh iki. Yo, Kakak Eko. Wah, piye iki Mas? Jalan-jalan iki piye? Ya udang wae ya, Dang. Ya buat gawe. Iki sapa itane? Kakak Eko mendi? Kak Eko, ayo. Orang krungu? Oh iya. Tak sepatane lho, keteran Kak. Oh Bali. Diteleki kok. Ayo Kak Eko yo dibantu yo. Bali. Sampai sumpet. Iki piye iki? Do paitan karo kowe lho, Mas. Ora gelem ngendangi iki piye? Iki apa to iki? Gue saipung nganggo batangan. Yo baleni yo. Yo. Os, ho, ha. Ya. Ya, Golek sing garing. Yo, irsat. Ya, ketenan. Wih. Kaos kakian iki. Ki ngopo ya? Mesti resek ya. Hoi, ya. Ya. Hup.
Malah yang gue HP barangnya yang ngopo lho. Ya. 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 Lo. Oreo, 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 yo. Wah. Makanya ini copotan gue ini. Paling gaya nggo sepatu barat barang. Madang. Iya Yon. Reka adegan. Piye iki Ayo. mau? Heeh. Iki nyuwun tulung YouTuber disut tenanan mbok menawa engko BPJS -e medun. Ya. Oh. Tak kira sepatu Zumba mau. Hah? Oh. Akan nggak usah gareng, ayo. Iya. Berani kotor itu baik kan Dani. Nah, Oh iya. Oke. Boleh. Wes, kono ki Pak aja metu saka kono ya. Ya, Isan gak dewe, Sot gawe dhewe, Sot. Ini bebekku Yon. Ya. Awas nggak diteleki lho. Ketelekan kok kowe. Dia ngopo kemarin kayak. Hoi, ya. Ya. Oh ya. Ya lo. Wah. Ya. Alon. Kowe keluar batas. Ayo mlebu. Ya, kalangane kono. Emang ketekan. Iya. Sat. Ya. Yon. Kamu menodai penarinya. Wis dandan ayo kok sikile kok telo gitu. Matian. Ayo kok nek ora nembung ro aku sing apik aku ya ratakne. Iki, Mbak. Gawe nembung. Heeh. Mie, Mbak Zira. Sing ndi? Ngawur wong sik nyekele aku tengen kok. Sik, sabar. Iya. Alon. Wis ngene iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, Kurang kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. aduh. Amma ba'du. Tunggu. Oh ya, aja. Ya, Sud. Alhamdulillah Sud, awake dhewe tekan Sorowajan Kulon Progo Jetis. Ora, Sorowajan bangun tapan bantu. Oh ya, awake dhewe ning kene. Iki dalam acara ulang tahun adik Nando. Hah? Nandur Pari. Nando. Hah? Ayo wis kuwi jenenge angel. Pokoke ulang tahun sing ke-87. 1 tahun. Lah aku rong disangoni iki lali umure aku ki. Ya wis acarane iki seneng-seneng Set kudu menghibur. Iki mau tumpah kae simbah-simbah. Ya Allah no mantanku. Kae nganggo jaket Lore-lore pink. ya Allah. Diparani lho. Zazu. Paranono. Salim sik karo mantan. Kuwi Zazu. Salim sik sing apik. Mau aku nek ora apik. Yun. Salim sing apik. Oh ya Allah Yun, kok kowe gelem karo wis tuwek ngono kita Yun. Yun. Tik mantanmu itu tuwek to. Iku ngepel. Alon bae, ngenengi penonton kuwi. Alon, heeh. Piro? Piro kuwi? Ayo ibu, bapak, Bapak, ibu-ibu. ibu-ibu, adik-adik,
Monggo iki sing ngajeng nyawer nggo tuku rinso nggih. Wong soal iki lek ngombahi mengko angel. Ya yo. Yo Ustaz yo menghibur ya Ustaz yo. Kudu menghibur warga Sorowajan dan sekitarnya pokoknya tumpah ruah ngene iki ya ndelok kesenian. Aku gumun lho YouTubere ana Jiro lu 4 6 7 8 9 10 11. Ana 11 YouTuber ora nyawer iki lho. Heeh to. Ya wis yo, atraksi sik yo. Yo. Atraksi. Kowe sik kowe urung atraksi kok. Bisa menaiki ngajak gak uruk makane. Kestrek ya. Ini jalan yang ana sajen kuwi. Ana kestrek ora? Pokoke lho wadah ngono lho. Hanya nyun. Oh ana sana. Ya. Malah dikumbah barang. Dimani lho aku. Kurang pira? Pira Yun? Kagak pira? Yung. Rion, ya. Ya. Yung, os, ya. Hep. Ya. Ya. Hop. Wih. 100 kuwi, saka mati. Ngapa diukur sih? Wih, yo semangat. Yo. Yo. Iya. Yo. Wo. Yo. Piye? Ngapa? Doknya pecah. Ya. Ndok asin apa kowe? Amin. Amin. Ya, ngomong apik ya. Dongane. Amin. Kau sampai kamu no. Kui bebekmu cukup sih. Ingon-ingonku kui. Wow. Siapa Yun? Pakainya dedewe Yun ya. Iki ya susu. Ya DDW, Pak Irsat, atraksi. Rian ngobrol ke. Ho. Ayo kabeh mantanmu itu bengi, jaluk iki. Ya, Zazu. Wah yang ganggu Rian ki kan. Yo, Bi. Yo, ayo. Lo. Yo. Awas. Wah, poin nih. Apa? Dereng, yo. Mengkanan diprobok terus iki.
Weh, diramu apa toh? Bayi dong iso golek duit. Heeh. Gini ya. Wih. Kowe pas madhep dono. Ya baleni. Yo, saiki sik tenanan. Ya. Dimatke kae kancamu. Lo. Kaprokipun alah. Amin. Lah iya ngono kuwi pintere. Nggo tas. Kalau ditokke tenan. Wih. Lah. Iya. Yo, kowe genti yon. Iya. Ayo, Iya. ancang-ancang sik. Iya, aksimu Yon. Hoi. Oh. Oke, Yon tepuk tepuk tangan tangan. dulu Yon. Rion. Ya yuk. Oke. Urung. Yon, Aman yang di? buat gawe sik. Piye? Urung, kuwi mau ki ngenai semangat nggo kowe. Heeh. Kowe mau benggenti Sat. Ya. Ya. Hoi, ya. Os, ya. Yo. Wes. Yon. Aku reti dek gandrung sapa? Sapa? Makti. Milih mati apa Zazu? Sing endi? Sing piye? Endi? Apa to Yon? Dek nen cah TikTok kok. Oke ya. Ya. Miau. Oke. Yon. Masih kayak ikan gandrung. Piye? Asik. Oke. Ya. Berpasangan. Janji kokot. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Berpasangan. Janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho. Musyawarah untuk sakinah. Piye? Kenapa kenapa? Walah Yon.
Piye, reka adegan. Oke. Ngono kuwi ya. Terus keri-keri. Oh iya. Wis kapok. Kowe pengen ora Sot? Ngono kae mau pengen ora kowe? Ora pengen. Soalnya jagani bojone dirawani. Nanto. Yen, kita kowe gak nongki ra masuk, mending gedruk wae. Heeh. Heeh, gedruk. Yo, dikon telu ta yo. Iki butane iki. Oleh. Iki lho. Oleh. Ya butuh wae. Poloro ya. Poloro, oke, yo. Dikon telu Mas yo. Ya, oke. Kurang gede. Ora. Yang penting itu. Iya. Yo kawan dulu yo. Yo. Rion ketruk yo. Ayo, tebak. Rion ketruk yo. Oro, alon. Bangun mau malah daripada ganong. Agak iki wong gedruk toh nyawa. Hah? Apa? Arep apa? Iki Samira. Terus luhur, ya engko dijamak engko. Oh ya. Alah. Wis. Kowe meteng apa, Yun? Yun. Seke. Kowe meteng apa kowe? Kowe meteng. Piye? Oh wes. Ya. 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 Hoi. Nyos. Yo. Ayo. Piye kandung meneh? Mana itu? Oh ya. Ya, Bali. Iya. Depi, sasa
pol. Oh. Apun. Liak alah papul Pol. dini Ni. alah dep Pi. pul lo Oh. lo Eh oh. lo Eh oh. oh Haya. Yo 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 yo. Yo ya. Oh ya. Nggih, punika Bapak ingkang angka 3 lumantar kanca-kanca Satrio Tronggo Jati. Ya. Yang ditengaken apa niki Mas? Apa? Boleh, ya. Apa tadi mau? Kusuma Wijaya. Oh, Biten Allah. Boleh, ya. Dipinangkani. Ada apa lagi? Kasunyatan. Oke. Di. Oke, neng dana bae. Derek, apa dulu niki? Jadilan. Apa iki jadilan kok? Ya, saya amin dukung sapa iki? Walah ya. Lu kiraan sik ya. Ya, boleh ya saya. Dipinangkani ya, lumantar kanca-kanca Satrio Tronggo Jati, semonggo. Ayo yo. Iki lo. Antena, Henya. antena. Mega Samudra yo. Harusnya engkau mengerti perasaan yang ada di hati. Kadang hati gundah gelisah bila hatimu mendua. Di masa jantung kengate orang bakal aku hamlen jani raon wanita liya sesumara aku bakal salin ate. Sayang,
Tresno Satya lan Sinaksen langit lan bumi, semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Jantung ing ati ora aku hampir jane ra ono wani liya sesukalan aku bakal salin ati yo tansah tresno Satya lan satu sinaksen langit lan bumi, semoga Tuhan akan selalu memberkahi. Ayo so kondur yo lera lere ganti gawe ayo dong ya apa yuk oh ya ayo yo babul ayo yo ayo
Sekuter motor lan kijang letae motore mabur jejer jaran sebrani ojo bareng wae dimen awet ben bedot benange yo yo ayo sang satrio trombon satrio Cipta rasa putih kasodang estiming moho suci Kahir anggun tiket bisa iya sake koproyo Kumandang bangun negoro Prowadyo sami tanggap ping sasmito Tengoro tusi ngatur angga ilakon sampah kuto turis kaya hebat Korea negeri do sumangka putih luhur yang dari sing negoro Yo prowargo sampeyan swator manung galing cipta rasa putih karsa angesti moho suci air ati kerti saya sak kaya sak bangun kono oh lia oh lakon sampaku turis kaya hebat kaya negeri ketumang aku di luhur koyang dari negoro tabrak ayo sama kondur yo kasih jalan Yuk kondur sasa ayo song yang mana apa oh ayo tunjukkan pesona
Jatilantas wonten setunggal Bapak malih Bapak Pedro. Bali rapol Di salah Iyo, demi teh cepak ke. Udah. eksis ekit dolotan acau mono Hancur ale. ana sakara kang nyata gede obae Bulung ora kedat saben wayah ra ono jalma kang nyoto mati sembrono lho yo tadi titihane pasuryan dewa ra ono tandinge katon sumodar uga yang semakin ra ager netro bisa mastekake Roro kita Kanjeng Ratu ing kraton segara kita lari liya lari Roro gitu Roro meneng ing kraton segara kidul Yuk yuk lari liya lari Ayo saya Apul budaya Gak boleh salah SPG salah ya Yo iya Yuk. Yang mana yuk? Yuk Yuk alon Ala jemi Yuk Iya. Tanda aku Ayo. Mega lari. Iya. Mbak Devi selamatkan diri. Iya. Awas. Yuk. Kak Devi awas ayo. Ayo Mbak Devi lari Mbak Devi. Yo, pulang. Sikro apa karyo canca tali mondo sikrak laju miro kepel mangkuk gede akrawe pecet-pecet kumuro suarane huk ya lolo yo Raja bola sikro amakayo canca tali mondo sikra lan kumbiro kempel mangkukul bende akawe macam-macam kumuro ayo sandak yo awas Yo ya ayo Hey Tas aduh Trot
Cerit. Cerit. Vito Kang. Hei, yang mana ya dipilih. Mega Samudra ya. Ya, dikasih kasunyatan Sam. Piye iki? Dibawani something. Bawa kasunyatan. Raga angkat sirat. Langsung wedding. Ndak tekan gone kok. Lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe disanding wong liya Apuranan aku yen ninggal ke sliramu nanging atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga Gusti kowe enggal entuk gantiku ati durung lilo kowe sandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa babasane gambang mekar ono ing ati nanging dudu aku sing duweni cukup lalekno timbang atimu loro merga rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilakake aku sumandhe wong liya tak kira lagu judul kisahku tenang seru pasti asik dance audio sound system Om Dana kowe enak deh Dinta host ethnic kostum ora gampang apa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas sanging abot tak lakoni nampa kasunyatane tresno kowe
Lan aku yen ninggalke siramu nanging atiku wis dudu duwekmu Ya mesti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk gantiku ati dorong elo kowe sampeyan liya ya yuk apa iki kasunyatan sing tak tampa babasane kembang mekar ono ing ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup lekno timbang atimu lara mergo rasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku sumanding wong liya glelake aku sumandhe wong liya Yuk gondor yang mana depele Sumawes tolak balaing sangkolo dosa yaye hang rakit ono sasaje kanggo srana kanira asung pamuja pamamita nugroho saking yang wede napelno kondiro tarpe pacoko Dinandowo berkah basuki yuwono kang becik katite kang ala bakal ketara sesati rahayu Kojati tetap saya Yuk Yo ya kalangannya pindah gitu. Yuk. Mundur. Awas. Ayo yo. Kepisahan maca Quran lan anane Kaping pindho salat mengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulana kaping papat weteng ireng ingkang luwih kaping lima dikira wangi ingkang suwe sapa bisa nangoni
pangeran kita. Ya, ayo kondur-kondur, Ayo so. lera-lere ganti gawe. Oh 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 oh. Ya. Yo, kloter selanjutnya. Nomor antrian. Saniki, Mbak. Saniki. Oke, yo. Iya. Aduh Rama ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku tak rumangsani aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dada. Rino wengi lali tansah tetungga memuji marang Kang Kuwasa. Muga enggal pitung paring pangapura urip tentrem ayem uga kanthi mulya. Ganti ono anak lali marang wong tuwa, marang wong tuwa. Ganti ono sewu siji sing lali. Ganti ono anak wani marang wong tuwa, marang wong tuwa. Ganti ono sewu siji sing wani. Suwarga ing donya ana supune wong tuwa. Wong kang tuwa suci dadi ganjarane. Awas yo. Lia Lia Bali. Lia. Yo. Yo. Cari mas, cari dibuka ya. wer. Awas. Yung. Yo ya. Yes.
Yuk. Yuk. Yo. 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 Hai. Yuk. Meneh dan Ao, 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 ao. Oi. Yuk. Bali waras, Bali waras. Mangkat waras boleh ora. Jose Hosa. apa iki mau? Hei. Yo. Mantuk, Mbah. Antrian terakhir. Yang napa niku? Napa B? Tresno ati digawe woyo Tresno ati digawe woyo woyo nalendra satya Turangga Jati Satria Turangga Jati kuning Sekar kemuning Sekar pala Sekar pala Sekare Tanjung Sekar molo sekaring tanjung Tresno ate digawe moyo Tresno ate digawe moyo Moyo kalendra satria ing Bathukara Yo, ayo kondur. Yo. Oh ya. Canda yo meneh Mas. Yo ya Ayo. Slay boy.
jas. Oh, hai. Sleboy. Sleboy.